ing mangke wis rantak sedalu natas kinarya peperangan Sang Gatotkaca. Sang Gatotkaca gugur ing wanci plethek ing Surya kagiat Gorawekasan. Sang Bima Janasigra Sarahamuk Suratanta. Sapa iki? Wah! Ayo yo! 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 Ah! Ah! Oh! Wah! Ah! Amuk Surakarta Jayabala. Surakarta Jaya Mamrat Jaya Marata. Perkudara, ngati-ati kowe. Nek tekan kene mampus lu. Ora ngerti. Aryo traksi. Nek kaya mungkin aku ya senopati. Awas kowe. Ora tau dikok ora roh aku. Wah, ngidak kodok mecedel mudal soy bangsa terek citragi kaya melu metu. Woi, iya.
Weh, Werkudara bareng kelangan anak. Nesu kaya wong edan. Weh, ngawu gawar ngawur. Sapa-sapa dipateni. Dinteki. Glundunge gada. Nanti akeh prajurit do penyet. Nanti tekan Citraksa do modar kabeh Durmagati. Sedulurku bangsa dur-dur mati kabeh. Iki lho, isih Dursasana. Man, sampeyan ngono. Dursasana aja sembrono. Aja sembrono. Kula wani kaliyan Werkudara. Aja. Dawe Kenraka ora dikeparengake kowe maju perang. Ayo mundur dhisik. Kula jarane wong jireh nggih. Ora wis to percaya karo pun paman. Mundur. Ayo mundur dhisik. Kresna dayeng gelung mandel ngaken cakranira kumitir aneh asta pindha sileming Surya purnama dangi jagat raya rumangsang ning arga wah Kresna kakangku aja mbok pambengi tak entek are sisan Kurawa esuk iki aku nyawang selagamu aku melu kemropok rasane atiku. Kemropok sing piye? Genah aku iki kelangan anak. Kaduk kaca mati, kok kowe malah keplok-keplok malah joget. Apa pamrihmu? Kowe gething keburu sengit karo Gatot. Kowe gething keburu sengit karo Werkudara. Seneng nek aku ngenes nang mati ngono. Iya. Nek gampang men Werkudara nek ngenes. Nek kowe iki mung ngenes rasane atimu. Bima sucimu mbok doko ngendi? Narik kowe ngarep kowe melehke pun Kakang. Pun Kakang mbok arani Kresna iki titising Wisnu bengi iki ketok bodho rak. Lah saiki kok genti kowe? Saiki kok ketok kowe kaya wong bingung. Ngamuk punggung. Bima sucimu nyandi kowe tau meguru. Ketemu kalawan Puklun nang Bathara Dewa Ruci kowe entuk piwulang apa? Put apes murka. Kuwi wis dadi sandangane urip. Ora ngerti apa sebabe. Gatotkaca temekaning pati gugur pengawak kusuma bangsa. Kok aku keplok-keplok aku seneng-seneng aku jogetan. Sebab kelakon penjangkaku. Nggonku gawe srana ringkiye Kurawa. Ringkiye Kurawa papan ana ngendi? Saiki Karna wis ora duwe pusaka sing ampuh. Wijaya Danu wis oncat manunggal marang anggane anakmu si Gatot. Tegese Karna wis ora mbebayani. Rikala semana nalika Karna wis duweni pusaka Wijaya Danu pun Kakang ketir-ketir lho Werkudara. Ning sakwise Karna wis kelangan pusaka, najan to iso mateni anakmu si Gatotkaca ning Karna katine ya gelo. Sebab ora ketekan sediane. Wis ngerti sing tak karepake. Mula Kang Saka iku leremno rasane atimu Werkudara. Wis dina iki mung kari sapa iki mengko ngestina sing jumeneng dadi senopati. Ayo mundur kowe dhisik. Mundur aku Gemang. Aku tetep kono kene. Kredang Kurawa ketok rampungi. Oh ngono. Ya. Ya wis pancen karepmu mengkono. Nek kowe sago lho. Kredang Kurawa sing ketok arep mbok rampungi. Ya. Nek perlu saiki uga
Tak jangkae Kakang Gurupati. Aku mau krungu bengoke Drusasana tak jangkal tak suwek cangkem yo engko dhisik. Nek yo ngati-ati yo lho. Lati pakarti nyawi diucape batine temindake padha. Yen nganti mengko Senopati ning Kurawa ki metu nek ora wani perang, aja takon dosa lho. Kayune Purwa sejati Pangira jagat kadang kinarya Pawonute
lawa kumandul ing pang kebet-kebet Pansilawa melu sadhe pagene tanana pamadyaning pan dawa aminta pradani rasa palehipun ruru hamba la ngesakadya bela ingkang Tadalah, nger anak Prabu. Sawetawis radi lega raos sing manah kula sak sampunipun panjenenganipun anak Prabu kawis tinggal suka rena raos sing penggalih. Mestinipun benaripun anak Prabu sampun saged nampi pemarem sinaosa dereng sepintena nggih dene mau dalu putra Jodipati pun katkata sampun gugur wonten madyaning palagan nggih Kanjeng Prabu sawetawis sampun saged ngusadani rengkaning manah kula namung taksih wonten bab-bab ingkang ngribeti raos sing manah kula. Bab perkawis menapa nggih? Boten wonten malih ingkang tansah kula pundi-pundi ingkang tansah kula aji-aji. Sang Senopati Agung Bapa Peremban Begawan Durna. Wanciratri kula wau dalu. Panjenenganipun boten ketingal. Mongko sedayanipun badhe kados pundi kemawon Kanjeng Rama nggih nyarirani semanten ugi kula. Nadyan to Gatotkaca gugur wonten madyaning palagan ing kadang-kadang kula. Nggih kathah ingkang sami gugur pun sirnakaken pun Werkudara. Durmakati, Durmuka, Citraksa, Citraksi sedayanipun pun pejahi dening Werkudara. Namung ning manah kula Sang Senopati Agung Bapa Durna mboten ketingal pawadanipun ngeningaken cipta nuwun dumateng purbaning Gusti. Namung dinten menika sampun pareng lenggah malih Bapa Durna. Kawula nuwun wonten timbalan Ki Kadawu nggih. Bapa kepareng Bapa Peremban Begawan Durna paring dawuh. Menapa taksih wonten raos pangeman kaliyan para Pandhawa. Panjenenganipun Bapa Durna boten kepareng jumeneng nglenggahi dados Senopati wau dalu. Kula menika tiyang sepuh. Kula menika tiyang sepuh kedang nglenggahi paugeran menapa malih kula menika dijering Brahmana. Nadyan kula sampun wantun lukar gejubah kula kasuk busana kasenopaten. Namung sedaya menika lagi kedah mawi tatanan mawi pernatan ingkang res. Menawi to sampun dumugi kala mangsanipun pun Bapa taksih sagah jumeneng dados Senopati Begawan Durna sagah badhe
Bondo kayan Puntadewa nanging pundi nyatanipun? Lho, nangkir rumiyin nggih. Badhe nyepeng Puntadewa menika nggih mboten gampil, mboten gampil. Gampil dipun rembak nanging dipun tindakaken menika pancen nggih angel nggih, mboten gampil. Sebab menapa? Ratanipun Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa menika kanan kiri dipun jageni rapet senopati pepethingan. Ngantos kula damel reka daya. Reka dayanipun ingkang bapa rikala semanten ingkang sepisan. Inggih menika murid kula. Gadhopati lan supados nyingkiraken Janaka kaliyan Werkudara. Dateng gisik samudra ler lan kidul. Petang kula supados ringkih. Ning nyatanipun dos pundi? Ngedalaken senopati. Atus kula reka daya malih Abimanyu saged sirna rinanjap dening para kadang-kadang paduka para Kurawa. Nadyan tatamtu kemawon damel suwanipun penggalih paduka anak Prabu Karana wayah kula Lesmana Mandra Kumara saya ngaradan nggih gugur wonten madyaning palagan kalebet ingkang rayipun Jayadrata. Nanging badhe kados pundi kemawon, Nger, anak Prabu sampun masuk patos sing penggalih bab perkawis kalenggahan senopati. Pun bapa ing Sukaliwa kula taksih sagah mapan menika kewajiban kula. Yayi Prabu. Keparenga Yayi Prabu ingkang waspaos. Mulai saking pemanggih kula nyuwun pangapunten. Menawi Bapa Durna menika kapurih nyirnakaken para Pandhawa kok raos kula kok mboten badhe tumama. Sebab tasih wonten raos tresna kaliyan para Pandhawa mboten wonten juru wentala kaliyan muridipun. Klatur menggalih. Sinten ingkang dipun paringi ngelmu sangkan paraning dumadi mboten wonten malih kejawi namung Werkudara. Ngelmu bab perkawis ulah kridaning jemparing ingkang dipun paringi sinten? Permadi nggih pun Arjuna. Dados gunggung kempalipun Yayi Prabu Duryudana anggen paduka ndarbeni pepunden Begawan Durna. Mboten wonten ginanipun, mboten wonten ginanipun. Mboten badhe Gawan Durna kok pantun lan pentala badhe nyirnakaken Pandhawa sakadang. Leng-lenging driya mangu-manguan rimang lirlena tanpa kanen yen tan tulusa mengkusang dyah utama mengko dhisik Prabu Karna mbaya aja banget-banget to sinuwun anggon ngremehake kelawan pujangga. Arep dikaya ngapa? Begawan Durna ku ya isin duwene labuh labet ana negara Ngastina. Aja banget-banget nggonmu ngasorake kawibawane. Kakang Peremban Begawan Durna, aku ngerti. Sing mbok umukke rak perkara kuwi iso mateni Gatotkaca. Kowe iki perangmu iki ora manut tatanan, ora manut paugeran. Iki bengi iki jroning Bratayuda ora kena. Metu marang palagan ora kena perang. Nanging sabab apa? Prabu Karna kowe ngirapake para prajurit buta. Panci bengi kuwi dudu patraping Durjana. Lho ngono wae kok kowe umuk, ngono wae kok kowe sumbar, menang memper. Mungsuhmu ora siaga. Mungsuhmu ora samapta. Eling Prabu Karna. Aja kaya mengkono ngajenana marang labor-labeting liyan. Kerpa. Parak miru nyaru-nyaru wis mingkemo lambemu kowe. Kowe kuwi neng kene kalungguhmu apa? Kowe kuwi mau dijaruhi pangestu. Kuwi wae nek mandir nek kowe gelem. Nek pancen ora gelem minggat to. Aja nyaru-nyaru wis iki dudu perkarane Kerpa. Kowe iki wong jaba, jaban garis. Nganggo kerpa ya keneng ora ya ora apa-apa. Ning kok aja wanuh-wani. Delangat-delamak ucapmu. Kowe wani maido karo Prabu Karna. Wong gerang ora urus.
Wong gerang ora tata. Eling pedhot sabrangan. Nyelo. Arep golek rayar, golek jeneng ngono apa piye? Prabu Karno. Aja delangat-delangat matur ngucap kowe. Ora ngerti sapa aku. Iki Swatama anak Begawan Durna. Yen to pancen Kanjeng Rama Premban Begawan Durna dianggep luput anake lanang. Saguh aku minangka sesulih. Ning patrapmu aja kaya mengkono. Aja mung nyumbari wong tuwa-tuwa, aja nyumbari paman kerto. Ayo, padha nome arep. Swatama, arep apa? Anggepmu apa kowe pengarepe tuwa buru, tegese pengarepe wong tukang bebedak. Aja kakean cret aja nyaru-nyaru wis. Anggepmu apa kowe? Hai. Parah. Isin ngomong ngeyel-yelan. Aku ora butuh wong pinter-pinteran omong. Aku butuh wong sing wani bondo yuda. Swatama. Ora metu lak sampluk jan ngelok pecah dasmu.